mau dikira wawaras gaul. Saiki kok gengsi yang Ning, orang kabeh kudu gengsi. Sing penting tasek bisa kanggo gawa buku lan rapi. Ora perlu larang-larang, Ning. Kowe kok kadang kepikiran? Bu, wonten kanca kula ing sekolah seneng ngendikan menawa kudu gengsi. Kula kados rumangsa kurang amargi boten saged kados piyambakipun. Lu, aja nganti kowe sialangan jati diri mung amarga gengsi. Wong urip iku dudu bab apa singkatan nanging bab ati sing tulus. Wong bener iku sing bisa nerima lan tetap jujur. Panggung dipun atur dados ruang kelas. Kursi lan meja disusun rapi. Para siswa melebet kelas sawetawis nggawa buku. Nanging ana sing ngagem barang-barang mewah supaya katon wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Pulau sosok pakaian berisi, langit sama buka pulau pengen beli sederhana. Untuk apa nih, kabel lo mesti simak saka pengalaman. Yang penting saiki awake dewe bisa pada rukun dan saling dukung. Kalau apa nih, kabel lo bisa olah. Yang penting, kue gelem nyoba sing jadi lebih apik. Ratri nganggo seragam rada lawas ning tas besi. Ningrum melebu karo tas anyar lan sepatu larang.